pangkene dadi kawan. Ayo lho, iki lho bocah. Ayo Mas Dewa. Oi. La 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 la. Amankan suasana Mas Dewa ya. Oke. Ayo ayo. Ayo Ger. Mas, ngapunten yang menemukan Ayo lo Mas Dewa. Oh ya, oh ya, oh ya. Ho. Oh ya, oh ya. Oh. Harimau Barat ini luar biasa. Dari Selat Panjang, dari Malaysia, Tanjung Pinang, Tanjung Uban, Batam sendiri. Oke, baik. Meramaikan suasana pada kesempatan malam hari ini. Harimau Barat ora sepele. Oke, baik. Iya. Woi. Oh ya. Iya. Oh. Iki lho bocah Harimau Barat ora sepele. Oh. Iya. Ayo. Ayo. Bahwasanya kegiatan Harimau Barat di Kota Batam ini tidak hanya disaksikan di Borneo, bahkan seluruh Indonesia menyaksikan kegiatan Harimau Barat pada malam hari ini. Luar biasa Harimau Barat. Yo, Ayo, Ger. iya, oh ya.
Tepuk tangannya mana? Tepuk tangan iki. Tenggano kita dari Malaysia. Songko Malaysia ya, Dodoko Malaysia. Tepuk tangannya mana? Bersama teman yang handal dari Kota Ponorogo. Ayo mas. Ayo. Oh ya. Iya. Oh ya. Oh. Oh eo. Oh eo. Iya. Oh. Ayo mas, Malaysia nih mas. Monggo Mas. Saking Tanjung Pinang. Ayo lo Kang Fajar. Ayo. Ayo. Entek nama Fajar. Ayo lo. Pinang beraksi. Pintan. Ayo lo mas. Ayo. Iya. Tepuk tangan untuk Reo Malaysia, Bujang Gadong Malaysia nih. Bahwasannya pada kesempatan hari ini Salah pun mencapai 20.000 penonton luar biasa hari lebaran. Luar hari lebaran. Wah, jolame. Pena lo iki. niki saking Tanjung Uban. Wah, jolame. Monggo tepuk tangan Tanjung Uban. Buktikan asli. Pemuda, pemudi pelestari reok Ponorogo. Ayo le. Ayo. Woi. Oh. Woi. Yo yo yo. Yo yo yo. Ayo lo masih Tanjung Pinang, Tanjung Balai, Selat Panjang.
salajengipun saking Tanjung Pinang. Ayo lho, Pon. Ayo Tanjung Pinang piye iki? Ayo Tanjung Pinang, gas. Iya lo. Penak le. Ya. Ojo Mas. Harimau Barat luar biasa. Betul ya, Dari Kepulauan Riau. Piye Tanjung Pinang piye? Piye Lur Tanjung Pinang tepuk tangan apa ora? Tepuk tangan buat Tanjung Tepuk Pinang. tangan endi? Iki Gagrak Magetan. Magetan Jawa Timur tampil monggo. Monggo Mas. Biasa. Para pelestari budaya. Ayo le Magetan le. Oh ya. Oh. Ayo. Wah. Magetan ampuh. Ayo Iya. Magetan tepuk tangan Mas. Tepuk tangan. Matur nuwun Mas Magetan. Nggih. Tepuk tangane ndi Magetan iki tepuk tangane dulur. Para pemuda pemudi pelestari budaya. Magetan hadir. Entekno. Monggo niki Tanjung Pinang. Iya. Tanjung Pinang lur.
Tanjung Pinang, tepuk tangannya mana untuk Tanjung Pinang? Ayo lur, ngendi neh iki lur. Awak dhewe kare nunggoni. Yo. Piye? Katamu ketinggalan, Ger. Katamu ketinggalan, Ger. Ger. Ditaleni sing apik katoke. Ngono kuwi pokalane dulur Tanjung Pinang iki. Ditaleni sik katoke sing apik. Bre, lali aku. Pak Eko, monggo. Mas aku Kendange Mas. Pak Eko, monggo kendange Pak Eko. Halo Pak Eko, monggo kendange. Kendange, monggo. Hei, nganggo sempak ora kowe mah? Ngangge lha iki lho. Aja. Ning kene ruang sing deloke lho. Harimau Barat. Hei, kok sik to wis sik to. Mas aku wis sak tali kuwenceng sik merusut. Ya wis tali sik. Sing Tali sing apik. golek klan sik, golek. Golek tali sik. Kuwi kenceng tenan opo? Lah Gusti. Kleru, Ger. Sikilku sijine ning ndi? Sikile endi kuwi, Ger, siji? Sijine ning ndi? Heh. Sikilku sijine ndi? Ayo lho le. Oh iki bakno. Kleru wis nggo sik. Direwangi kancane ora iso nggo katok lho. Harimau Barat memang luar biasa. Oke. Ayo, Zai. Bareng ini yo, bareng Pak. Bareng iki bareng. Monggo dulur. Niki di Sawang Sesarengan. Dulur-dulur saking Tanjung Pinang, saking Tanjung Uban, saking Malaysia, saking Tanjung Balai. Tanjung Balai. Ngendi nek iki? Bah. Oh, aduh. Selat panjang. Selat panjang. Tepuk tangannya. Tepuk tangannya pundi lur. Wah, ayo lho le. Iki lho Harimau Barat. Woi. Iya. Hop. Woi. Ayo, Ger. Woi. Yo ngono. Yo. Wala tala yo. Tanjung Pinang sedoyo niki. Iya, hae. Oh ya. Oh, matur. Tanjung suwun. Pinang matur suwun ndi. Yo. Lanjut maneh masih. Wah. Yo. Sepuk. Tepuk tangan sik jalur. Weh. Hop. Lho kok ra sida? Kok ra sida piye kuwi? Aku lagi sak kebare wis keploke kowe, Mbok. Bu, nyuwun sawer, Bu. Joget sik. Piye? Joget sik. Joget sik to, Mas. Lah iya kabeh. Joget sik sing apik. Sik. Iya sing apik. Sabar. Petomongan rada lumayan to, Mas. Ono wi ampreh patute nampani anu joget sik lagi nampani duit, ora nampani duit sik. Hop sik to wong arep ngomong kok. Ngomong ae. Nggih, sadurunge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngempos. Ngempos, Mas.
tuku ketem. Ibu ngekek. Kayak nggak kacamata ngekek. Iki ibu guyang guyu tok nyawer ora. Nggih. Tuku ketem. Nendi mau apa? Tuku ketan gone Mbok Parni. Ya, sik. Nek ora ketan ya ora tak parani. Aja bengak tok mudun lho. Mudun lho. Kon mudun kae. Nggih. Ayo ngger, ayo ngger, ayo ngger. Saderenge niki acarane napa iki? Acarane Temu kangen. Temu kangen Bolorok Sekepulauan Riau. Iya. Atas nama Harimau Barat tepuk tangan Tepuk semua. tangan, Ayo. sih. Iki gelas sak kepri. Buat Batam, Tanjung Pinang, Tanjung Umbang, Tanjung Balai, Selat Panjang nganti Malaysia. Nggonku ra enek. Ayo Mas. Oh ya. Oh. Harimau bawan Korwil Lumajang. Iya. Oh. Hey, ho, hey, ho, hey, ho. Ya, ho, ho, ya, ya. Oh. Iya, ngono lho, Ger. awas talon yo ger, talon yo. Iya, oh ya. Iya, oh ya. Oh, matur suwun. Matur suwun arek Majang. Dulur Matur Lumajang. suwun masih. Oke, kita sambut. Oh ya. Oh ya. Oh. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Iya. Oh ya. Oh, masuk akal. Ora sepele. Iya. Iya, iya. Oh iya kono. Iya. Yo yo. Iya. Oh ya.
matur suwun Bujang Ganong.